kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti banget arampungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagal riyin. Upamane kula menika manuk mang oyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhun nek ora bakal dina. Nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dening pangaring Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani Jaya Kawijayan. Kelakon dadi bantane negara untuk gwajul rai. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sampeyan mbok yo ngrumangsani to ya, aja kaya ngono to Ki Lurah, mbok yo paring dawuh. Terus kula niku dianggep kaya wong liya. Pendak lenggah dijejeri terus pindah. Nek lagi teturon sare dijejeri yo terus pindah. Nek kira-kira Wrantawati wis ora kanggo ning kene, ana ing Karang Tumaritis, mbok yo dibalekke ning papan dunungku, kula yo ora apa-apa. Ora bakal duwe rasa getun geduwung. Ning aja terus meneng bae kaya ngoten niku, ning ati rak ya marai lara to Ki Lurah. Hai. Rumangsaku dodo kok rasane sesek. Sirah nek ora tak koyok pilingane ya mumet. Yo kapine. Wonten menapa Ki Lurah keparenga kula aturi paring dawuh kaliyan kula. Menawi wonten perkawis kula aturi paring dawuh kula mbok yo ngendika kaya ngono. Aja meneng wae. Ngene yo, Bu. Bu. Kula wonten dawuh. Aku janjane iki ora nesu karo kowe. Luwih-luwih aku kok nesu karo Lengkung iki ya ora bakal kelakon to. Wong sing jeneng Lengkung ki anakku lanang siji-sijine. Omah semene pekarangan semono jembare iki sesuk sing gula wentah ya Lengkung. Nek aku duwe anak kok tak sia-sia, monggo biyen jaman kowe karo aku pengen banget duwe anak. Bareng duwe anak kok tak sia-sia iki terus aku wong tuwa sing piye coba? Ya ora ngaten. Lah iya. Mula kowe rasa bingung, ora usah rumangsa tak nengke utawa rumangsa tak jutak kuwi ora. Lengkung ya rasa bingung. Ora nek bapak sengit karo anak lanang, luwih-luwih aku sengit karo kowe, Bu. Kok yo aneh-aneh ming biasane nek nyeluk Bu ngono wae biasa kok saiki dicengkok barang. Ha senimane. Aku iki wong budaya e. Dadi nek ngomong-ngomong mesti tak cengkok. Inggih. Lah. Iki ana wektu sing mirunggan, aku tak crita karo kowe ya, Bu. Inggih, janjane neng apa coba? Aku kira gagas kulawarga, ora. Gagas kowe ya ora. Gagas anakku Lengkung ya ora, malah janjane aku ki nek ora mangan kae ya pingin banget mangan. Wong kowe ki nek jeneng olah-olah wah luar biasa. Petruk ki bejo-bejane wong lanang. Ing atase aku ki ming derajate ngaceplik, ing atase aku ki ming Panakawan, aku ki ming kawula, duk nalika semana nampa triman. Saka negara Ndrawati, dilala kok ya dijodokke. Wrantawati dadi bojone Petruk. Wah, ayo sing lanang kaya glugu wutuan, sing wedok ayune kaya ngono, mula ora aneh. Dek jaman bar dadi manten kae, wah, gedheke do jebol. Dibolongi tangga Teparo Ardawara piye polahe Petruk. Ning ora apa-apa. Inggih. Hah, kowe tak critani. Janjane aku meneng wae iki ora mikir kulawarga kok, Bu. Ning kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mergo lelakon iki nek tak pikir-pikir kok gawe pingget atine Petruk, gawe kuwatir rasane Petruk. Lelakon apa ki Lurah? Dek malam Selasa kliwon aku rak turu omah to. Inggih mboten. Lah tindak pundi? Aku sesire. Teng pundi? Parangkusuma. Aku turu ning Gir Segara. Niatku golek wangsit utawa laku prihatin Tapa Brata. Lah kok makler
Ora nganti dela nggonku kelekaran ning pinggir segara angine sembribit kok makler. Wah, lek ku turu ketok angler banget ya. Inggih. Terus nalika semana kuwi aku ngimpi, jroning impen kuwi aku weruh apa jenenge omah iki kok kebanjiran. Mongko omah iki rak dataran tinggi. Inggih. Banyu gedhe mbuh saka ngendi parane, banjir bandang tanpa sangkan tanpa paran. Nganti omah iki jebol. Lah kok sing gumun jroning impen ki kok sik keli iki meng aku. Kowe karo lengkung ki blas ora kena banyu. Ora kesempyok ing banyu gedhe. Gragap, grayah bingung aku. Tangi gregah ning pinggir segara, kloso tak lempit mlebu warung. Inggih. Apa widang? Inggih. Nggon nentremke atiku. Wit saka kuwi atiku tak nam-nam dhewe tak pikir-pikir dhewe jane impen iki apa maknane, apa werdine. Monggo jarene wong tuwa padha ngendikake impen ki nek impen banjir ki elek. Luwih-luwih nek nganti ana sing katut banjir, kowe biasane impen kuwi menehi sasmita yen to wong sing katut banjir mau bakal cepak patine. Nah mula kalodhangan iki aku njaluk pamit ya. Rantawati karo kowe lengkung wong ki arep parane nendine to Tur Petra ki umure ya wis pirang-pirang abad suwene wis pirang-pirang abad aku urip ana ing alam padang aku duwe kulawarga duwe anak kuwi seneng atiku mergo bakal ana sing nyambung sejarahe Petro ya to lengkung inggih bapa mula sadurunge mengko apa-apa dumadi marang aku sadurunge mengko ana perkara utawa ana masalah utawa ana apa wae sing dumadi kalawan aku sing nganti gondol nyawane Petro aku tak pamitan karo kowe lha mbok sampun ngendika mekaten menjenengan tansih meger-meger kados mekaten sing jeneng mati ku ora pilih nggon ana sing lagi nyambut gawe dumadakan tekaning pati ana sing wingi jagongan saiki mati ana sing wingi bal-balan saiki mati ana sing wingi badminton saiki mati ana. Dadi mati iki manut kersane Gusti-Gusti iki ngedhep saklar pirang-pirang. Jenenge iki. Dadi nek wancine mati, Gusti kari mejet saklar ceklik wong sing ning alam donya klekek modar. Wis ora iso bakal polah. Mula kanthi sasmita kuwi aku njaluk pamit. Lengkung wonten paring dawuh Rama. Sawah Tegal kae dupeni sing tenanan. Inggih. Kendaraane bapak arep men Yamaha 75 ning open ana kae cikal bakal bapakmu iso tuku kendaraan inggih bapa nek ditinggal wong tuwa ki sawah Tegal ya aja didol ya le mboten nek iso malah nambah ana nuku tuku dijembarke Tegal karo sawahe lha raca-raca saiki anggere ana bocah ditinggal wong tuwa mongko nalika uripe kepama wong tuane duwe wong tuane sugih bareng wong tuane ora ana rumangsane terus apa-apa kudu ana terus sawah Tegale bapane do didoli kuwi akeh. Inggih. Mula aja ditiru. Nek iso tinggalane wong tuwa ki dirumat, nek iso digedhekke utawa ditambahi. Ya. Rama, mboten saged gesang menawi mboten kaliyan jengandika Kanjeng Rama. Rama sampun pejah bapa. Wis to, rasa tok tangisi. Rantawati wonten paring dawuh usapen waspamu usapen tumetes sing luhmu sing jeneng wong manunggal kuwi ora bakal sak teruse utawa langgeng ning mesti mangsa kalane kudu pisah aku nek ana lupute jaluk ngapura ya Rantawati ora sempun ngendika mekaten. Aku wis ikhlas kok, aku ora apa-apa. Aku wis ikhlas wong aku urip ya wis wareg mangan gempalaning jagat, legi asining kahanan. Mula nek nganti ana apa-apa sing dumadi karo uripku, jumbo karo sasmita impen kuwi aku ora apa-apa, sumpah. Ya mung semedhot kok aku kudu ninggal bojo karo anak. Aku mrene kowe ya Rantawati nek kowe randha. Aja gampang dicedhaki karo wong lanang ya. Mboten badhe rabi malih. Kangge ngetingalaken setya kula kaliyan Ki Lurah Petra.
Aku dadi moh mati. Nek kowe omong kaya ngono kuwi. Gedhe tresnamu karo aku. Nggih, Ki Lurah. Ning titara dipun menangaken budidaya. Arep budidaya piye wong jeneng impen ki sasmitane sing gawe urip. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak kari ngenteni lelakonku ya mati. Tenan lho. Gareng. Lurah. Sampun nilar dhateng kula. Iki lek kene iki sing marahi keserat-seratan. Sing marahi aku ngrasake abot iki kene iki. Kok dadi aku entuk sasmita kaya ngono ya, ora entuk mati. Kowe mau kramas ora to? Inggih Ki Lurah. Ambune kaya cem-cemen. Mbok menawi namung dereng kula jungkati. Kersanipun menapa Ki Lurah kok lajeng rangkul dhateng kula? Menapa saderengipun seda ngersakaken kabetahan batos kaliyan kula. Aja ngawur kowe. Aja ngawur kowe. Wong arep mati iki butuh suci. Butuh resik lahir batine. Kok malah ngomong kaya ngono lho? Ora kena. Hah? Aku ora seneng nek ngomong kaya ngono terus gorek rongeh karo atine Petro. Lah anggap aku ki mung uripe butuhe mung ngono tok. Ora kudu kaya ngono. Aku ngrangkul kowe iki ora kok terus ajak-ajak ora. Ono anake barang ngawur. Mbok menawi. Aku selawu piye? Ngaturaken panjenengan menika kados mekaten. Rama, kula mboten saged dipun tilar jengandika Kanjeng Rama. Menika namung impen kemawon Kanjeng Rama. Sampun ngantos seda. Ya saiki ngene wae. Upama aku dipesthekke mati lantaran sasmita impen mau tak lakonane. Ning ngene, nek patine Petruk iki pati sing apik, aku ikhlas. Ning nek matiku mergo mati dikrenah karo wong liya, dibudidaya karo wong liya utawa dijangka dening wong liya. Petruk isih jumangkah, isih iso ngrembyahake tanganku, bapakmu ora bakal mung trima kaya ngono wae. Sing jeneng cacing ae kepidak menungso ngolet mergo tangi turu. Apa meneh menungso? Menungso kuwi duwe perasaan, nek ana sing arep mateni karo Petruk ya saiso-iso bangga, saiso bangga. Nek cara sapine mbek dijagal sik bapakmu. Nek wis dijagal, dibleh aku pasrah. Mboten mangling Peremban Durna ingkang rawuh. Oh iya Petruk, aku sing prapta ning paman kene. Iki omahmu Petruk? Nggih. Oh ya wis memper karo wujudanmu. Kowe wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolong mripat kowe ana kawan iki mung batur, kowe iki mung wong ora duwe. Mula omahe ya sarwa kaya ngene iki wis trep wis pantes. Nggih mun saontene, Mbah. Mula saontene ngenten iki kula wis seneng, kula wis bahagia. Betul lajeng angkah sing dhuwur-dhuwur. Lah niki malah kula nyuwun priksa, simbah rawuh mriki niku keparengi pripun? Oh, ngene ya Petruk. Aku prapta nang kene kuwi wigati ingkang saknyata mung kepengin ngandhakake. Nggih. Ngandhakake yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk, Petruk. Oh, ketaman pegebluk. Iya. Terus akeh wong sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semana aku ngatas kelawan dewa. Jebul tinemune ana syarat-syaratane supaya negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Syarat-syaratane napa? Syarat-syaratane oleh kejaba liya mung yen to Ngastina kuwi ditumbali nganggo bebantening menungsa. Lho. Tumbali nganggo bantening menungsa. Iya Petruk. Aku sing dadi seksi kudu nganggo tumbal menungsa.
Terus tumbale sinten Mbah? Ah, kowe tak kandhani ya kowe aja kaget. Lan takon nang papan kene iki wigati bakal mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Ya wis lakon kowe tak gon Negara Ngastina. Jumbo karo dawing-dawing yang tak tampa yen to wadal tumbal Negara Ngastina bisane waliya Nirmala Temajati mau. Ora liya mung kejaba kowe Petruk, mula kowe manuta tak bondo tekan Ngastina, kowe bakal tak dadekke tumbal dienggo nambani kanan Negara Ngastina para kan Petruk. Kong wonten dawuh Bapa Candhak. Saiki werdine ngimpenku wis kecekel. Menapa? Ki yo, Ki Kurawa. Dipandhekani karo Durna karo Sengkuni tekan kene arep mateni karo bapak. Bapak sampun tumut-tumut kula ingkang badhe nrajang Kurawa. Rasa engko bagus milang. Kurawa ki wong angkara murka ndak klepetan dosane Kurawa. Mundur. Menapa bapak wantun kalian Kurawa? Lho aku ki ora ngerti kondange piye. Lakon apa-apa ki Petruk ki nek metu sore Glotra Kurawa, tur dorong tau menang karo Petruk. Mundur kono. Kula kuwatir. Rasa kuwatir. Upama aku mati tak lakonane. Kowe mundur. Kowe isih enom isih ombo jangkamu neruske perjuangane bapak. Ya. Nggih. Bapak. Kowe pancen senopati. Ngono guys. Nyetel ning jero men aku semangat. Lagunipun sinten? Wo, cair nyeni blas. Didi Kempit, Didi Kempot. Nggih. Mundur kono. Nggih, ngestaken dawuh. Kula mboten tumut. Rasa, kowe kari nyanyi Bapak. Oh. Nggih, ngestaken dawuh. Oh, bocah edan anake diajari sing ora-ora. Nuwun sewu, Mbah. Lah kok dadi kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan, nek pancen Petruk kudu dadi Sarakrana tumbale Negara Ngastina ikhlas lahir batin. Ning nuwun sewu, kula tak memperjelas. Aja nganti patine Petruk menika muspra. Sampeyan wau paring dawuh nek Sekung Semedi entuk Sasmita. Nek sampeyan entuk Sasmita niku mesti cetha dewane sapa, kayangane ngendi. Nah, kuwi aku lali ora kenalan. Dadi dewane mboten ngandhake jenenge sinten. Ora tak takoni. Ora alam-alaman kok. Wong iki mung ngerti-ngerti swara ana Durna, oh ngilahing. Awigena natus tidam. Begawan Durna, ngerti ya? Ulun ingkang prapta lan ngejawantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngastina bisa wali lan Temajati, nek to ditumbali nganggo nyawane Petruk. Wis, ngono ya. Ulun kondur makayangan. Mleper terus mak glondeng. Lho. Mak glondeng. Dhuwur sanggar pamujan ki rak seng. Oh. Dewane munggah ki ora ndelokke nek dhuwur seng, nabrak seng dewane. Oh, nggih to. Heeh. Ini rak mestine panjenengan prisa kayangane ngenti. Lah wong jenenge kowe ora ngerti kok kon takon kayangane iki piye aku tak takon karo kowe apa nalar. Jenenge kowe ora ngerti kok kon ngerti kayangane coba. Mula kowe rasa dadakaken gunung tanpa guna, kowe tak boyong ning Ngastina. Nek kowe bangga sembadani, nek kowe budi mesti banget arambungi. Mbah. Kula wis matur to, nek arep nyekel karo Petruk ngibarati sapi mang jagal riyin. Upamane kula menika manuk mangoyak-oyak sik, mang pulut sik. Nek iso kepulut kula wis dadi panguwasa sampeyan. Nek Petruk isih cetha pocapane, isih cetha jangkae, isih iso ngrembyake tangan. Oh, aja sampeyan dewa medhun nek ora bakal wedi. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe iso nandingi Begawan Durna, Petruk? Ora malah dereng pangreng Begawan Durna. Aja kelakon tak tibani Jaya Kawijayan. Kelakon dadi bantane negara untuk gwajul rae. Kula ora wis omong karo sampeyan to. Nek omong karo Petruk niku ngati-ati. Senengane kok sembrono sampeyan didugang kula ya didugang kula ora melu napa-napa kok gabul pulute. Oh, Petruk pancen mani tenan kali kula Kakang anu adipati harus ngene Kakang-kakang sapa ora. Ha sing jeneng ngomong saking cepet iki ra ya sok kualik barang to. Kartosiwa? Kartomarma. Kartomarma? Nuwun paringan dawuh. Petruk dicekel, bondo tangane krincung sikil bagi pakunjaran. Ora iso nyekel Petruk. Gunane apa? Katane Jaya Kawijayan. Sedika ngisaken dawuh, mangkat li. Lho niki Paman Sengkuni.
tumbak juga wetenge Petro. Mati ya. Durna bapak kuwi. Petro berguguk utawa atur agrem dibaya nek negara Ngastina. Malah Kurawa bubar mawut ora karo-karuan. Nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petro kantong bala. Kowe ora iso nyekel Petro. Ora jumbuh karo sago karo Bakawan Durna. Oh, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susuhe nanging tak jaluk. Kabeh tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kaya ora jejer daratan lho anyepe kaya. Wah. Yo wis semingkira. Wah, Petro, aku sing teka. Petro rasa dadi kabari kowe teka. Jlek langsung kok seret Petro. Lah boncah ngono wae ta. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Ah Selasa esuk wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petro. Ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo Petro tak tombo. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Moko kula bar gelut karo Kurawa, kok sampean mak jedul. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petro, kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpegi karo kowe. Terus aku kon nyekel kowe. Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen tok anggap aku kleru ning iki dawuhe Durna bapakku, guruku kudu tak istokake. Mula aku kudu mentala mbondo karo kowe, Petro. Aku njaluk ngapura. Rek ayar kaya ndara sing kaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malang kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep tok pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon.
Ning apa kaya ngono kuwi walasane Werkudara karo Petruk, ha. Wah, ora basa. Ora basa. Basa kok apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petruk le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petruk ki nunggoni ora mulih nganti kisruh karo bojo kula. Niku mergo Petruk mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petruk. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petruk pateni, terus tok sendikani. Werkudara kae pateni, terus tok sendikani. Apa mbok anggap bener? Hah? Apa wis bener gawe Durna? Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petruk kae sapa? Petruk ki piye? Petruk ki kaya ngono, Petruk ki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Apa sampean iku rumangsa sampean sing ngekaki ilmu kabeh Durna? Heeh. Sing ngekaki kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing ngekaki ilmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning di papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Gua apik apa? Gua weteng. Weteng nek ngele ngerkoso. Petruk. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming jengkolmu mlocot kowe. Iki ora ndleming iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petruk menungso Den. Arep sampean pun tegel kali kula temo nek mang bondo. Kula emoh nek dibondo. Ora gelem Pak Bondo tak rudha paripeksa apa kowe wani karo Werkudara. Pun sakniki tak jajali. Kira-kira nek Petruk musuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajali. Wah, edan ora edan serius iki. Arep awake gedhe kowe ning kowe gedhe glombior. Petruk cilik-cilik kenceng. Gedhe kae nek men glombior apa? Apa arep didratke ngono ya ra. Cilik ae nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? Tidak modal. Wis nek ra mlayu cilaka iki. Wah, Aduh edan. Andra Werkudara ling ngoyah. Tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali. Lompat bot, lompat kono. Wah, nek ora. Aduh. Ada siapa. Sare. Iki rak Petruk to? Pandang tekan kono yo. Petruk. Pono kawan. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungu napa? Krungu kula niku Petruk iki. 12 ngono. Sampeyan ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa?
Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho kowe iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kowe. Ayo kaya kanca. Ora musik. Kowe kok teko-teko nglikar ki ngopo? Lah, malah kepasang Yogya katujuh ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ning bingung. Lho. Kowe kok terus nangis ki ngopo? Lha nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kuwi to? Nggih. Lah ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi? Parangkusumo. Lah kowe le sesire kok neng kono. Ayo ngertine kono. Lah terus? Banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kualik. Kaya jaidan kaya niki ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menamu isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Bareng niku kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo Ngastina ke Taman Pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah, Kurawa tak ajar, tok ajar. Nggih. Kartomarma kalah kali. Satama kalah. Dursasana mlayu, Durmagati mlayu, Ditraksa ditraksi mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean lah lek dolan kurang adoh sampeyan. Terus. Juk. Apa kuwi? Mangke riyen to. Aku senengane nek ngono aku wegah lho, senengane aku negati ngono emoh aku. Jelek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Lah sampean ngerti ta? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Barata kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampean ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Ki ora anuk nesu, ngono senengane nesu ora. Ndara Werkudara niku jebul dadi kongonane Bengawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Ngoten niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Nggih, Werkudara niku Petruk. Kula Den, kowe manut tak rangket tanganmu. Hak grincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep wis kok nesu kaya Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi kali kula, aming sak kula kok. Lah iya. Kula bengok-bengok nganti telak kula lara. Kira-kira tetep kudu tak rangket. Lho nek pancen ajeng rangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah lara. Jiyes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Moh aku omongan karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke niku maksude ngono lho. Mlumpat. Lah nggih. Mlumpat niku karo nendang kula. Lah tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa swaramu mau, sikile duncalke ki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi. Nendang. Ndara Werkudara nendang. Terus kula mlayu ngalor tutke mlayu. Mlayu ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul iki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor nggih, ngoyak to.
Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula niku doyak Ndara Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono lho. Padha-padha lekere ngono wis tak. Dislatak. Nggih. Ngoten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndarawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndarawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngoten iki. Lau ngoten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Kula ditulungi, nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katentreman. Wahyu katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki wahyu katentreman iki. Kowe aja mbadarke to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tur gunane apa Yohan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cangik. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sapa kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sakarepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Ha krungu ora wis diwangsuli kok sago muni ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ka ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. Nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan, tenan. Meneng wae Petruk, nggih. Meneng bae. Ya kalau ora omong ming sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep tapa broto arep semedi. Oh ora ngaten ayo. Kowe minggat sik kono. Ayo meteng niku ora iso dijomo ngerti matus wonten kok ya. Dian. Kowe iki mangan apa ya, Petruk? Wah, ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kijal wujuding pedhel ana ki lho Petruk kantong bolong. Petruk kok sik to? Kok kumo lancang. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah
Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samana persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gah. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono e. Cilaka. Petruk edan mlayu golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petruk saka Pedhel. Lho wonten dawuh. Kowe nang kene nek digawa Werkudara manuta ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petruk. Mboten. Awak antemi ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mbene ketok kok nang omah kok gake Pedhel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mah ora? Ngertos ki Lurah. Hei, wah mrene mampir tenan. Siar. Kok wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petruke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manut to. Nggih, ngestokaken dawuh sinuwun. Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut ya angel. Nyun ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku ya nganggo moh barang kok njur langsung pasrah rak ya ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Lho, Nun. Gowo ning Astina aja kumbi aja selap. Pun derek mati urip derek sampeyan kula pokoke. Koko Prabu Arjuna angayam wana tindhaing siadi mlebu jroning wana lenging cipta namung badhe pados tumruning kanugrahan. Koko Prabu tindak dhateng pundi tanpa beda lawan sira Yayi? Niatku mung kepengin muktake kadang-kadangku para Pandhawa srana pun Kakang gayuh wahyu nanging ora kanggo kaperluaning pribadining pun Kakang bakal ndaturaken marang kadangku para Pandhawa. Aduh Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung ewa semanten tasih katingal peteng paningalipun ingkang rayipun Arjuna. Janaka kula wonten maring ngadhawuh. Yen sira siadi golek wahyu turut alas wahyu iki lungguhan samengko tibane ora ana ing wana. Kepareng paduka ayo to. Nyaketi miling-miling niti preksa kanan negara Ngastina merga tumrap pun Kakang sarta pangertening pun Kakang wahyu bakal tumiba laladan negara Ngastina. Mekaten Koko Prabu iya. Nah itu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna ana kawon aja nang kene. Kangge wis tangan dawuh. Mati.
bumi koncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik. Wong jeneng wong golek slamet ki apa-apa ya tak saguhi ora ketang bar kuwi terus aku bingung arep nendi. Monggo sinuwun Prabu Ndarawati paring dawuh njaluk ijol wujuding ya kuwi ing winastan wahyu katentreman. Lah terus lek arep golek nendi lho. Rumangsa kula mlaku aduh wis ora ngliwati pirang-pirang desa ngliwati alas. Lah kok dadi krungono tandha-tandha aku iso ketemu karo sing didhawuhke dening Sinuwun Ndarawati jan piye iki. Monggo aku mulih engko nek nganti ketemu Sinuwun Ndarawati. Petro, nggih. Endi sing tok goleki apa wis ketemu? Nyuwun pangapunten, Ndara. Mboten saged ngaturaken apa sing didhawuhke Ndara Kresna. Wo, lah mencrak-mencrak kaya banyu tumempang godhong sithik. Ora wujud menungsa nanging ngucap ya dhewe satu kewan jlek. Dadi celek. Ya nek dadi celek, nek ming dadi uret, alah cilaka. Monggo Sinuwun Ndarawati nek manabda mesti dadi nek paring dawuh mesti ana nyatane. Ya telaruta saking Gudha Sang Kura yen amutusa Sang Sri sungkawa enggalih Kura Petruk Kantong Bala eling-elingan panjaning Kula Semar Badranaya lamun nawong sungkawa kekuwataning sundul wonten ing Kayiwangan kocap ingkang cumara saking Dirgantara nenggih Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali ya Begawan Solantara mrepeki ungganing Kura Petruk Kantong Bala. Petro nyemplunga sendang malih warna. Sedudu kuwi lakone. Wah, ngawur. Anggere muni ketemu bapakne kok nyemplung sendang malih warna. Sampeyan dikandani sutradarane ora? Woi, lata. Lali ya. Wah, ya ngono kuwi jenenge pakulinan kok Njur Bambang Pangluaran. Dudune niku beda. Kowe ngopo kok sedih ning alas? Lha niku bingung apa? Bingung mergane didhawuhi Sinuwun Ndarawati supaya golek wayu katentreman. Lha niku nak dijangka patine karo para Kurawa. Sinuwun Ndarawati gawe karti samika muja petel dadi kula ning kula Petruk sing dadian saka petel digawa teng Astina ning kula ken golek ijol ya kuwi wayu katentreman. Terus lara golek nendi? Coba. Lha niku ya ming sago waton sago tok mergo selak kepengin nyawa kula niku slamet. Mula terus ming swaton nyaguhi ning jane ora ngerti teng pundi dununge. Petruk, nun. Aja wedi kangelan saka kene kowe tak getak. Aja pati-pati tiba yen ora tiba Kayiwangan ngundaran Dirbawana. Kabeh niatmu kuwi aturna marang Sang Asih Prana. Kula niku golek wayu ora golek wong wedok. Kok dadi sampean muni engko nek takoni si Asih omong apa anane? Asih sapa? Asih Prana. Asih Prana ki sapa? Lan apa wedok? Sang Hyang Bathara Wenang. Kuwi asmane liyane Asih Prana. Wah ya lagi saniki kok ora ngerti. Aku mboten ngerti dadi ya nyuwun ngapura. Wis tata-tata getak kamprung kono tiba Kayiwangan. Nggih. Ora tibake liyane lho. Ora. Kudu Kayangan. Ya aja kuwatir mono kawan.
Oh, Mas Tunama Sidam karing bawana langgeng. Mboya pangling iki kaya Petruk ingkang sowan. Inggih, Pungulun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana, Pungulun. Nyaya Petruk ora dadi ngopo. Ana wigati apa dene kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Iwang Pikulun padha winenang angka kalih. Wale-wale menapa ngantos kula kedarang-darang sowan ngersanipun Pukulun menika estunipun wonten sambung rapetipun kaliyan gesang kula Pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono lah kok Kurawa niku mbutuhke pati uripe Petruk. Jaran ngendikanipun Begawan Duna negari Ngastina menika ketaman pegebluk saged waluya nirmala temajati jati temamulya yen ditumbali nganggo kuwandaning Petruk. Lah mila kula ya emoh nek kon mati dadi tumbal niku lho mboten gelem upama kula menika dipun utawa kula menika wis entek umure kudu tekaning pati niku ya mati sing apik mboten kok dienggo tumbal niku ampun. Iya Panakawan. Ha tumuli kula mlajar dipun bujung Ndara Werkudara. Pinanggisinipun Ndarawati sinuwun Ndarawati paring dawuh kaliyan Petruk. Petruk kowe tak tulungi. Ning gandeng dewa iki bakal matedhake kanugrahan ya kuwi wayu katentreman. Mula kowe tak tulungi, kowe slamet. Aku tak gawe pewujudan Petruk saka pethelmu. Men Petruk sing saka pethel mau digawa dening para Kurawa. Wondene kowe mlayu, ning jroning kowe mlayu, aku njaluk ijol. Kresna paring dawuh mengkono, nggih, kalawan kita, nggih. Ijol golekna wayu katentreman. Mergo kuwi dibutuhke dening para Pandhawa. Ha. Tumuli kula mlajar tebih mboten pikantuk petunjuk. Angel le basa iki suwe-suwe. Saking Mbah Gogel Petruk aja sembrono. Nggih, teng alas kula niku gresula. Ha wong jeneng arep nyelametke nyawa ya apa-apa disaguhi ning jane aku ora dong arep kepiye. Terus tumuruning Begawan Salantara Gandharwa Raja Bali ke Gandharwa Maya. Bapak kula Jim Gandharwa Maya nggih. Paring dawuh kali kula ora usah kuwatir Petruk tak getak saka kene sowana Sang Asih Prana. Lah niki kok sik wonten ming sik prana tok. Asih teng pundi? Petruk Asih Prana kuwi ulun. Nggih, nggih. Sewani wampulun padha wenang kula nyuwun pituduh. Supados samangke saged kula nampi payu katentreman kinarya liru anggenipun Ndarawati sampun nylametaken gesangipun Petruk. Petruk. Kita bakal ulun paringi gendhaga isi wahyu katentreman. Angka sepisan. Dene angka loro kita mudhun ning jagat aja wujud kaya mengkono nanging bakal ulun dandani wujud sawijining satriya gagah. Oh nggih. Nganggo jeneng Jaka Lelana. Mbok Jaka Suwita mawon. Jaka Lelana Petruk. Oh nggih. Terus sawise ngono kita jumujuga ning negara Ngastina. Kita matur kelawan Ratu Ngastina yen to kita kuwi ingkang momong Petruk, yen Petruk disikara ning Ngastina, kita ora trima. Oh ngoten. Iya. Sawise kita ngamuk ana ing Ngastina, gendhaga mau paringna utawa caosna marang Nata Ndarawati si wayu katentreman para kawan. Ana 3 perkara kewajiban ingkang kudu kita rampungi. Kira-kira kita sagu apa ora Petruk? Wah, sanget sagah Pukulun, sanget. Yen to pancen mengkono mara, kita nderek kelawan ulun dandani. Sawise kaya mengkono kita mengko ulun paringi gendhaga isi wayu katentreman lan tumedhak ning negara Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh Pukulun. Ayo Petruk, monggo Pukulun kula derekaken. Rata
Duryudana kakang kuwi pun kakang aturake panuwun ingkang tanpa pindhan dene Si Adi wis bisa kasembadan boyong Petruk. Petruk wis ora bakal bisa urip. Ya mung nggonmu labet karo negara Ngastina iki mau. Nganti kowe iso gawe padhang karo negara Ngastina. Jenengmu bakal tak tulis ana ing pundi kakang? Kutagara negara Ngastina. Petruk pahlawanku. Senengane kok ming bombong karo wong. Lho niku tenan kok niku nyata. Nggih. Mula Petruk aja tak gondeli uripmu ya. Dina samengko kowe bakal diseksekake dening para priyagung lan Nayaka Punggawa kang padha rawuh ana ing Datulya negara Ngastina. Anak Prabu Duryudana dhewe bakal kawasa nugel janggamu. Oh sik. Durna bapakku. Duryudana kakangku senggune bapakku. Aku wis matur yen aku saguh boyong. Ning perkara aku kudu weruh padine Petruk, aku ora mentolo. Aku njaluk pamit luwih dhisik metu saka Datulaya. Kangger menawi Werkudara mboten mentala. Amargi Werkudara menika sampun nganggep Petruk menika keluarganipun piyambak. Ning sami mboten prisa nek Petruk menika dadi pancatan ringking para Pandhawa. Kendhawu nggih. Petruk, tumung kula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi. Dina samengko wis ditetepake kowe kudu dadi tumbal negara Ngastina. Mula ingsun pribadi ngebakal mungkasi uripmu. Sabet pedhang janggamu aja sambat mesti bakal tekaning pati. Yata laruta saking godha sang kura kula. Yen namatosa sang Sri sigra ngasta wujuding bedama sang Duryudana. Nalika semanten sigra nigas jane Lurah Petruk kantha bolong parandene kalaning jagat gawaning para dewa. Pedhang dereng tumama janggane Lurah Petruk sampun salin wujud kaya wingi wujud pedhal. Dulu. Wonten dawuh. Sampeyan pendhita ajeng ngapusi kali kula. Lho, kula niku ya kaget. Wah, laguku karepe lha kok dadi wujud pedhal kaya ngene si ana sepete barang. Wah, kurang ajar Petruk pancen menungsa ora tatanan. Kurawa mung diapusi karo wujuding pedhal kaya ngaten iki pripun Dewate? Aduh, lho rak wis batin mesti eneng apa-apa. Biap. Nom-noman sapa? Yen sampeyan takon karo aku sing momong Petruk. Aku ingin tansah ngulatake laku jantraning Petruk jenengku Bambang Jaka Lelana. Sinuwun Ngastina, ratu ingkang mulang sarak, ratu ingkang hambek angkara budi candala. Lupute apa momong aku Petruk? Teka mbok mateni bakal mbok dadekake tumbal. Jaka Lelana ora bakal nrimake perkara iki amuk negara Ngastina. Gelem kaya satriya yang gleleng banget ya omongane. Ngerti ku? Iki Bambang Jaka Lelana. Simun Ngastina wong kang mulang sarak. Wah ya wangen. Ndatarke dadi artis wae ya. Kaya iki lho. Ki pusakaku nek ora tak delikke, waduh. Sing mau mbok gawa tak sabet janggane ora wujud kuandaning Petruk nanging salah kedaden wujud pedhel, ora pangling pedhele Petruk. Wow, boyo. Ya ora percaya takono karo wong tuamu Begawan Durna. Malah Ngastina dina iki bedah saka pokal gawene manungsa sing jeneng Jaka Lelana sing aku sing momong Petruk. Jaka Lelana ora nrimake Petruk dadi bangke ana ing negara Ngastina. Wonge ngamuk minggira dupakane Jaka Lelana.
sing jeneng Jakalana dasar kepranyata. Kowe sapa? Raden Werkudara. Ana hubungan apa karo Duryudana? Wah, satriya kok cangkeme. Wah, kowe Jakalana dasar kepranyata. Ayo, endi Duryudana? Tangguh gatheng sirahe cangkeme. Prabu Duryudana to kasinggihan kok ora Bu. Lho kok bareng karo Werkudara? Yo. Werkudara saka Ngastina? Iya. Lah ngopo? Timbali Durna bapakku. Terus? Wah, ayo terus piye? Didhawuhi kon boyong Petruk. Petruk kok diboyong apa? Ngastina ke Taman Pegebluk. Apa ana pegebluk tenan? Urung ngerti. Terus Petruk tak boyong? Iya. Petruk digapake ning Ngastina. Dienggo tumbal. Wah. Petruk tekan Ngastina dipateni karo Duryudana. Dadi petel. Dadi petel? Iya. Wih lah kok elok temen. Mbuh. Nyatane ngono. Koko Prabu wonten jejaka ing ngenamipun Jakalana. Nem-neman ingkang gagah ngamuk wonten negari Ngastina. Ngaku menawi menika ingkang ngomong Petruk tegesipun Petruk dipun mong dening Jakalana. Midhangan Petruk dados tumbal. Jakalana ngamuk sak mangke Ngastina bedah dening Jakalana. Lho. Ngastina bedah? Kasinggihan mekaten Kresna kakangku. Aku njaluk tulung Jakalana patenana. Monggo miturut kaca paisan nak lirak-lirik. Nek aku mungsuh Jakalana aku kalah. Jlampro temandan. Janaka kalah. Wah. Monggo kae sing dinceng ming wong loro. Sapa? Yai Prabu Duryudana karo kowe. Kowe sing boyong Petruk, Yai Prabu Duryudana sing mateni Petruk. Wis wong loro kuwi sing keluputan. Mesti kae ora bakal lelen ngoyak karo kowe Werkudara. Wah, dupat ora apa-apa. Ora apa-apa lah mbok tok taman iku Pancanaka, Gada Rujak Pala, tok tamake kae ora apa-apa. Wong kae kudu menungsa. Wah, Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Kula mboten saged, mboten saged. Kula mboten saged ngrencangi paduka menawi kula mangsa Jakalana kula pejah. Sinten? Sinten ingkang saged mejahi Jakalana? Wonten. Sinten? Gareng kaliyan Bagong. Ning panjenengan kedanjur ngapura ngakoni nek panjenengan mateni Petruk. Piye Werkudara? Mbuh lah. Werkudara kok mbuh lah iki to ki. Wah, Werkudara ya kudu ngakoni yen kowe sing boyong Petruk. Wis nek ora ngono, wah lah mbok tekan ngendi wae kowe doyak karo Jakalana Werkudara. Cipir kacang panjang tukang parkir tanah abang wae nembang bangane sepi ning dalan rak tetembangan ta ya ke iya jangan supaya ora adem iya lagu ngendi ki mau lagu ngendi ngerti lagu ngendi ora apa lek aku kok iki cipir kacang panjang ki lagu Jakarta Betawi. Betawi iki lagune nek aku ya anu jenenge iki. Ini dia si jali-jali. Lagunya enak, merdu sekali. Ini dia si jali-jali. Nah, cak-cak sedikit tidak peduli saya.
Tuhan tidak ini dia si cali dong. Aduh sayang Gunung Merapi. Kok andang-andang tekan gunung. Jujuk situ saja. Gar. Omongane nek esuk dan celbang-celbung tak penake dhewe. Bakti kula Ndara. Yo. Bakti kula Gus. Yo. Mati iki, Gong. Ora ana apa-apa kok diparani Ndara Werkudara iki. Mesti ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Daturaya kok nganggo sabun. Aku iki kepleset nyoh tampanono. Yes. Kowe tak sing ngepel nganggo sabun kae. Kana ngente. Wis anane ya kowe iki. Wah, cilaka iki. Gareng. Budal. Semaur. Dalem Ndara. Bagong. Kowe barang. Wonten dawuh Den. Ndara kula, pengayoman kula, ayah. Dadak ngrampek-ngrampek ora. Salah ya pateni kok ya. Aku njaluk ngapura. Lho. Masalahe? Kowe ora ngerti. Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Lho. Lah Petro nang pundi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus Jarine Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pagebluk ilang. Petruk tak pateni negara Ngastina, ning Petruk ilang wujude Petruk dadi pethel. Wah. Lah terus Petruk sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kok iso ora weruh? Petro piye? Kok dadi kowe kok Petro to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petro, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora sak penake dhewe. Sampean niku bendarane Petro. Lah kok dadi Petro kok mang boyong? Kok sampean tegel-tegele? Petro didadekke tumbal, kok sampean kok ya mentolo mateni karo Petro. Terus Petro saniki salah napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat. Niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki Malik Petrel. Nang Petro sing asli urung ketok. Terus Petro nanti. Ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Aku ora ngerti ki kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Tak tendang genti. Remuk aku ya. Gayamu sikile stik bejek kowe kok aleman rang. Sing ngomong Petruk ora trima. Lho. Apa Petruk duwe tukang ngomong? Sing ngomong Petruk jenenge Joko Lelono. Wah, kepala Joko Tedun ki. Udu Joko Lelono kok Joko Tedun. Joko Lelono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petruk. Yen kowe iso materi Joko Lelono, Gareng, Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane. Petruk tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucang ing kababar dadi pangarti. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Sumpah diseseni jagat. Sumpah seseni jagat. Le, Ndara Werkudara wis sumpah. Joko Lelono, dantemi pateni le. Yo. Kaya montok kan.
Wadsa. Wah, cece sapa iki jenenge? Iki ana kelinci kok omong. Kelinci matamu. Menungso e padake kelinci. Weh, menungso to. Kok kaya tepung suarane to iki aku. Konangan we. Ayo. Kuwi ana slilite kuwi untune kuwi. Slilit apa? Ah iya, kowe iki senengane pete kok. Ndelaki, meneng. Heeh. Ayo. Dijigong slilit dijupuk kok diambu ora. Kowe kok slilit dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa kok? Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petruk to? Petruk sapa? Aku Joko Lolong. Wah, gue. Petruk aku Joko Lolong. Wah, ajar lho kowe. Petruk to? Aja ngawur-ngawur. Aku Joko Lolong. Aku sing ngomong Petruk. Petruk tekaning pati, aku ora trimo. Kula Prabu Duryudana karo Raden Kentut. Oh ya, dadi tekan kula. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho Gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku jek cilik nang pinggir kothake bapakku senengane ngono kuwi ben. Petruk iki ketara sarunge mambu bensin. Ben wis duar wong sing tiba saka amben barang bodho. Melilir. Petruk ora sembrono tatra wis jam 4:10 lho gak wis. Ayo, ndak serat jenenge adem. Oh iya. Ngendi tong? Kaya gara-gara ora melu. Saka ngendi to? Aku nek arep akrab karo kowe kok ora iso tak terus. Andasmu atos banget e. Menangi wetenge malem kaya diantil. Ya ngene iki lelakone. Sinuwun tresno endi? Akeh apa lenggahne kono? Kok tidak mrene? Aku ana wigati. Aku kok gelem tak kongkon ta, Truk? Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye, Petro? Pikantuk. Lho, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Kok bengi iki kok ngerol soreng. Bakonge ra ndek swara mung sakku. Aku mbak aku iso gonta ganti kok aku pokoke. Tak bukake pono kawan. Nggih, dibuka ndoro. Panjalmaning Bathari Sri diwaning buga kondur marang negara Ngamarta. Joko Lono mau sapa? Kula. Wulung gleleng. Wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendrangi. Ndangi caidan. Ha sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Ya alhamdulillah nek wis ora. Melu ngapura. Padha-padha. Ora basa. Sami-sami. Wah. Kowe iki ngopo, Gong? Cengkelmu kuwi. Pancen jejeg nganggo mpring nggon cengel e. Awang ngono ora ono apa-apa diantil kira. Kaya asik ngantil kowe iki. Asik dhukulmu mlocot ora. Ora Kudara. Iki Sesuk meneh nganggo hitung-hitung yen tumindak. yo. Kurawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singkirne.
runtang runtung golek senjata pitulung dinemune sing dadi Jaka Lelana mau Petruk wong Sangestina geger mung mergo dipaeka karo wujude Petruk. Wah, mula sesuk aja gawe pitenah karo Petruk. Wong nandur bakal ngunduh, wong cilik bakal ngolehake, wong utang bakal nyaur cerewet. Samadange jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Purwa Madya Wusana sampun paripurna lancar rancak niring sambikala mugi-mugi sadaya manggya wilujeng sarana tumurun ing wayu katentreman ingkang estunipun jebul wujudipun Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dhateng boga wonten ing papan mriki sageta gemah ripah loh jinawi murah sandang murah boga kebaing katentreman kebaing karukunan lan ingkang langkung prayogi mugi-mugi tansah nampi barokah samudayanipun saking Gusti Karya Jagat. Yo Semar nenten lepate kula sak kanca pribadi lan minangka wakil ing kanca-kanca nyuwun pangapunten jer saged kula namung kados mekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan nyuwun pamit Ndara Werkudara.